Senadyan adoh kutha nanging rata di ngopo tetep berjuang jaga kombake ayo benda legi digayengke rene kanca kowe tak kandhani ana desa cilik saetan Gunung Merapi. Desa benda legi insya Allah wis do ngerti melu desa Trundang musuh boyo lali RT 14 RW 4 ono 46 jumlah kakane muga tambah rukun lan kompak wargane ayo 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 digayengke senadyan adoh kutha nanging rata di ngopo tetep berjuang jaga kombake ayo benda legi digayengke rene kanca kowe tak kandhani ana desa cilik saetan Gunung Merapi. Desa benda legi insya Allah wis do ngerti melu desa Trundang musuh boyo lali RT 14 RW 4 ono 46 jumlah kakane muga tambah rukun lan kompak wargane ayo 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 nom-noman ngendi benda legi Reneng-reneng dangdut lagi. Ya, Purwadi. Yang kayak wong ngantuk wong ini. Tapi ya bunga-bunga itu pangan barang. Kok tangi to, Le? Turah-turah mikir apa? Gawe kagor turu wae. Malah sesuk ra mangan wong tuwa dikalir sisan. Kalau wong kok kaya ngono kelakuanmu. Tangi. Alara sarung sisan ora tegel tangi. Tangi, enek gaya nokah ra mesake wong tuwa. Wong tuwa le mikir kaya ngono. Tangi yo. Yo yo. Aku iku mlebu tegal kok dadi rame. Wis iki mah tangi tak grujuki banyu ki nek gregeten. Tang iki. Ora, godhok anu banyu kan mau ora anu umpan kayune, anak dibuka pi. Kon
Nyambut gawe sampe dina gorene wong tua setengah mati-mati anak gur gawe turu. Ya ini gak mulai cepupong yang seratang ya ini. Rasa ngombe nek ora ning edang, ngenteni ning godhog. Tapi barangnya kan mau nyambut. Kok iki ora mesake wong wedok? Wong wedok direwang dibotangi. Bete apa? Yang tegal kalau apa-apa ini blak-blak ngetek kabeh. Bete apa? Bete golek cukup, anak ya gen kecukup, kowe gen kecukup nang anak gur kok ngono ki. Kecukup kok ngendi? Target oleh turu ae ku ya cah iki. Kok ngono ki nyetak kere nek anak lelakuan kaya ngono ki. Kon ngomong gendar kok nek cah kon. Nek kok ngono ki ditinggal lunga kuwi, begak bakul barang ini aku yang nyambut gawe sak gagane timbane wong anak-anak diatur wong tuane. Apa barangnya kekanen ngemel-ngemel mulakno bocah jepupong iki tiru kowe. Lah wong diatur ra kenang kok iki ya neko-neko karo aku. Lah iku ora trimo aku tak nyang tan kono nek. Kowe karo tangko yo nyang ana buta. urip dhewe karepmu, urip anak karepmu. Tangi to, Le. Ra mesake wong tuwa ya tangi. Tangi kono godhoke tang rampan, golek kayu mencari kayu. Makan sapi iki mu. Ya medine urung to. Wong kok Kowe yo gerak kok ono sapine ngenget banyu. Tangi. Lek genine kuwi. Lek genine. Tangi kok grucung banget kali siwur. Nang kowe ora sak ngono kuwi. Ora kowe dhewe. Nekatan. Aja grup jaga. Tangi. Kowe buta tangi apa buta tak grucung banyu? Grucung banyu. Tangi. Mikir mesakno wong tuamu. Grucung banyu nek ora nu. Yo tak tangi ngono Wong ora mesake. Lah pen iso ndo tambah teparo kok. Nek isih ki watengen ki ora kaya ngono ki. Kan akeh wong. Ratine do nyambut gawe, do buruh. Pene gur turu-turu ki cukup kok endi? Sampeyan anak bojo, anak bojo, ngingon keluarga dipakani apa? Aku mati-matian nyambut gawe kok ngene iki gur kanggo kowe. Andal wong tuwa. Iya iya Rungokno iya. ya. Rungokno. Pandan di rumah kowe kuping jiwa metu kuping tangan ngono kuwi iya. Eneng pangan. Nah nek kayune ora nek sing arep gengenane apa? Saiki nek arep nganggo kompor kudu duwe dhuwit. Nek wong uripe cara awake dhewe kuwi le. Rungokke ya. Anu tenan. Ora anak bengi ra gelem kliyek kae wipinan. Bengi melek. Awan sepungkeme kon ngono kuwi. Lah kok nggon sita kok. Ya tiru wong tuane kaya kowe kutane sekolah kuwi sekolah. Ora sak ngembet-embet aku. Kakek. Tiru kowe. Anak sing dituru wong tuwa ora nek karo kira manut lanjaran mesti manut lanjaran. Lah nek aku yo ngerti kebiyen ngene iki ta kowe iki. Ngerti ya, kenapa kok kowe iki yang dadak karo aku sawiya-wiya kowe? Lah salah kowe meneh yo gelem biyen. Kuwi saiki anakmu ki piye karepe? Nek yo ger turu-turu ae kaya ngono kuwi. Lah kan karepe gelem nyambut gawe apa ora? Nek ora gelem nyambut gawe turu ya menek cukup le turu tok. Nek sampeyan padu ae. lah kowe diatur wong tuwa. Kok Kae tutup kae. ora ngoyo, lunga ya men Kae duja. surup-surup kuwi. Men, wong akeh diatur wong tuwa kok duja kuwi lunga ya men bablas kono duja. Omah do padu ae marera. Rasan ning omah. Gue kurang ngerti, tumiro tentang padu kimu. Ya masalah apa? Wih, masalahnya kira-kira gelem nyambut gawe. Wah, gak kasih kayak itu. Wih, Gak gitu. Padu suwane grek to kan? dasare tumi wong catek gawel. Nyen tak obor-obore tentang Mas. Pak, wong loro tak hubune padu. Lah iya wis maprak-maprak kae tentang iki. Terus ngono songane nggak dicep-lecep kan. Leh malah kaya anu kae to. Pikir, mesti ngono. Aku tajaan. Oke, oke. Padu karo bapak. Ada apa? Tentang ayo, tentang kudu rupane sing kaya ketek kae to. Iya. Iya, kirang-kirang kae. Ya sing kelangkong ya mungkin. Lah sini masalah apa tadi itu? Ayo Pak, kene ora gelem nyambut gawe ku to. Ora kerja. Oh, mergo kuwi dadi padu ngono. Ah iya weh dasare tumi iki wong wis. Weh. Weh aku nak delok iki jan guyokake tumi iki wis rupane wis welu kae. Kok ngene kon Tegal to muni ora anu. Kali ku. Terus mesti rada mekok kan mesti. Weh leh wel. Aku delok kene mampu. Betul-betul. Weh aku wis masa tak opori kuwi. Wong pengen anu kok anu catek gawe kok trem kuwi aku ngono. Gawe ngetan ngono terus mau maprak-maprak kaya aku. Tak opori sisan kuwi kan aku. Nah sesuk genan bali meneh. Ah sesuk mau diopong-opong meneh ae. Padahal anu, kita lho gak kerja ngono. Ah iya to. Ya wis aku nang ngene. Asa kerja-kerja wong sing saseneng ngene gur nganggur kok aku.
Abrak. Abrak kaya Wah, pan gayeng yo. Tunggu tengem sak wayahe gerkuat iya iki. ning sing wong loro iki pan dolan diisin. Ora diisin aku dhewe malah anu kok. Jangan kowe. Dadi to kan anggur mah pokoke to. Isin. Rame-rame iki cah. Ora, kong di kita. Omedion terkembang. Medhi napa germain kuwi to? Kowe mesti ora percaya. Kowe iki lho, tak nyanyi mudun tak golek modal getok putrane kok. Walah, wani gur putran kuwi. Iya ta masa omah to. Iya. Wong omah iki gur ditambang kewer kan. To. Ya udah maine yo. Ayo ayo. Nek gedhenan aku ora wani. Lah sithik-sithikane wae. Cilian? Iya. Oke, ayo. Timbangin nang kegiatan kan ngopo ora main. Ayo, dasar utan-utan kaya ngene. Iya dong, ning sithik-sithikane lho. Iya. Ora apa yo. Heeh. Nah, anu kono nggih jaga lah ya ta. Udan kok ngene napa lah. Iki gak anu, nek iki karo mbok wedok kok dimain. Oh, main ki yang wis tak slimpet ke duite. Lah iki alate nang ora. Alate. Nang bakong iki ora. Ya mesti ge dong perlu tuku sak Aturan golek nang bakong sik piye? Apa ngebel gembus? Ora. Kembusi wis seneng sing wedok iki. Iya. Iya. Masuk antangi kawan yang Lah mesti ditar gitu beras mah dintek. wong telu kan yo. Ya. Yo. Wong telu to? Yo, Ya. ora usah kakak. Wah, tol kowe mung nang mah gayeng. Lah nopo? Ayo tumi karo tentrem padu. Alah, wong patu rasa turu sih. Wong hak dhewe kok do patu. Kowe ini sak gayeng iki. Perang dunia pokoke. Kaget kok. Lah ngono ya dasare siji jirumil, siji dahwen. Mesti petok dadi ngono, mesti Jambak-jambakan yo. Kuwi napa tonton? Rupamu pucat yang iki. Nang omah ngrumek wong padu ae, mare mumet. Wis rasa ngono wae. Pokoke melu aku wae. Gara-gara lek kerja kuwi to. Ya mesti nih lek. Alah, ndadak kerja barang. Lho, kaya lembang ki lho. Kurang pinter piye? Nglamar gayan ora tau kanggo ning ya mah beneran aku. drek. Ya aja ngono bang tangan iki kowe iki ya. Lah iya tenan to wae wong iki ya rasa ngilo ada-ada. Nek yen ngejane ya mesti wong kuwi nek ya ora dindul. Golek kerja daripada kowe ngakuni nang aku dadi padu terus ya to. Lan Iya, jane ning kerja yo. Kerja apa? Gawe wong ngene. Wis anu melu ngadahi pohong piye? Oh. Lah nek arep kerja apa? Jaman saiki wong pinter kok ora kerja kok. Kira iki delu ngadahi pohong ki opo. Banding kowe wae. Iya. Saribat. Nek kok ngono kena wis ora anu to. Ora kerja sing penting madang. Apa yang Kerja ki ora penting. Ya aja ngono. Nek menurut aku ya saitute kowe iki nyambut gawe wong kowe iki bakal di ngurus masa depan, ngurus anak bojo ya ra. jane iki ngono lek. Nek misale kowe iki sisa kerja, wong tuwa kuwi lek padu iki prei mesti njuan. Wis ora iso ana pae. Barang wis nganggo watak kok wae. Adi Lu wataki koyo ngono kabeh. Ya ning yo ora ngono, wong tuwa yo didandani pengidop bocah padu. Piye to? Kowe wis gedhe, wis pengen ngambut gawe barang, ngrungokke tanggane piye ngono lho. Aku Sing jane anu kok. anu nganti isin ngrungokke adine. Ning yo iki ten grani yo ngangkel. Kon golek kerjaan yo ora gelem. Alah kerja pan ora kanggo. Wis nganggur. Wah, kowe mah provokator to kowe. Aku pengangguran sukses yang ini iki. Kerja apa? Wis sing penting nemong arep sukses yo merangkak dari bawah to. Ya sik dhewe yo cilian sik, nek sesuai lah sukses. Ya ra. Oh nek niki sekarang kowe dino nek aku ngono nek kerja kan ora penting. Kowe cuma tabung kowe iki. Nggo tabung remuk kowe ngono. Kowe gur keteger iki lho to. Tak mulih sik lek nang kene. Aja ngowe, lho Ngopi ngopi sik. Jane omah umat. Ngopi sik. Koblong tenan wae. Kepale kowe nang wae bingung. Ngomong wae. Lah iya to. Aduh sah, aja ngono kuwi mbone. Pintu tetep Anak padu. piye. Padu ditinjen wae. Nek perlu mah direkam itu. Iya. Iya ta. Iya. Jo viral. Wis kok dari kandane iki grito itu anu sih. Wis kowe nek kobong. Iku ya rata iya tabung rata to. Ya ra. Ora apa. Iso ki didandani. Lah iya malah mempengaruhi kaya ngono guys. Iki kok dadiane piye? Oke padu teh. Ah, rasah aja.
Apa iki apa ora apa-apa iki. Jadi yen Sing ku gene anu kuwi. masa sing ngrungokke jen. Iya jane. Kilo barang mah susu stres lho nek. Nang kumpul wak dhewe kandhani wak dhewe. Nang omah gur ngelok yang padu ya ra. Iya nek guru. Wis stres ya saking kok. Ora anu sing kandhani aku tak anu kene. Kowe ngandani aku sing anu kene. Iya. Kita anu Kon bengar mikir Ah, masa sebut kuwi. madone Indol ae kok. ora sih karo. Wis ngono aja. Ora kene. Ki muka kene ning terus bali napa? Ya ora apa-apa nah. Juk cecek kono. Tuh. Kok kamu nanti? Kok. Oh, Ma. Wis yo ketemu tak. Oh iya ya, Dik. Tadi. Mat. Baru mandi tak? Kau nilai tambeng. Ano apa yang tambang? Kayak ngomong hewan padu ya. Padu karo ora yo gara-gara itu ya. Kayak iki tak kandhani, wong mbok wis turu. Ini dadi iki yo wis gede. Wis cara anu wis nek renggani dadi iki milo ki watengen kanyan bener anak mbokmu ki anggere bermargoni wong karo aku wis maprak-maprak wis anu kaya kirek kah nyambi braketi anggere dikandani wong Minang tapi iki saiki tubuhke wong wis kucuk saiki tapi yo wong ngerti mikir masa depan ora anggere tak kandhani tak etok sentak sentu atau rungokke kuping kiwa atau kuping tengen wong niku apa ya apik dadi sok meneh iki nak tak kandhani iki ya apa meneh ora turu aku yo melu mumet mikir kowe iki glondas wis butak kabeh kaya ngene mergo kowe tak kandhani kowe dadi wong ngerti yo yo tangan yo jadi kandhane kerja apa gaweane dadi yo ganggu wong tuwa ngono arep iki wong ngerti yo ora ketinggalan sak dadi wong yang dari yo ngene kabeh ayo iki wong iki kaya ngono iki wektune wis nah ini bisa diburu rek turu jadi wong iki yo mikir meneh wong iki saya gede bakal kadang-kadang anak bojo iki yo di kayak lagu ngandani kumu ya nek turu rek turu aku yo tak rek turu mosah ini sesuk rek makarya meneh
Awan tuh. Halo. Ibu nggih. Ana dawuh. Pangapunten, Bu. Lu kan ngomong mboten ten sinyal, Bu. Oh, nggih. Sekedap malih kula dugi ngantor, Bu. Waalaikumsalam. Kial. Arep karo macul. Ngono kaya ngono. Kaya piye carane golek kerjaan ngono? Lah, jane yo. Lek kaya nangel ngene to. Ya kan iki ana peluang-peluang. Perangkat iso kan kosongan. Terus yo nglamar apa saka PNS apa polisi, wong enom kok ya hayane malah kok Lah iya lah Pacul kaya ngono ki ya. sibuk karo bapak mung padu wae nang omah wis judeg aku wis. ya piye carane ngono. Pemogesane iki paling ora ya perangkat desa tumpakane ya ayo patut ta iki iki. Apa ora dikeinginan ngono wong enom kok wah wis. Anyarno iki. Lah iki ya gak delok iki iya to. Oh iya. Pirang kilo ngono kuwi. Padahal aku ae dhewe ngerti perangkat desa. Iya iya. Kowe iki ijazahmu komplit. Yo ya coba-coba nglamar PNS apa polisi. Kowe gak ana peluang ta iki. Kaya ngono ya, Pak ya. Iya no, kowe wong nom. Wis tak ngarit sik. Wis ya aku tak anu ya. Dereke Pak ya. Oh iya. Ya. Dereke. Ya. Kata cula mbak rolo bes ngadang sayur nang dalan reneng. Kira aku kamu begimu. Arep nyiladet kowe kaya nang omahmu apa to sing marake arep ngadang sayur. Ya ngenteni kok mek kembang sene ning tuku. Mbak, yo Dit, Mbak. Jenenge Det kok ngendi tale kowe arep nyang ndi? Jare kon nyang golek gawean. Itu Anak sang aku to. nang Tegal. Nang omah ora tau gocek dhuwit, sangkane kok ngendi? Dhuwit ki nek wong ora nyambut gawe ora buruh. Tekok pakmu kono, pakmu sak dhewe ora. Nek dhewe tekon pakmu. Iki napa dina njaluk duit ae iki nyambut gawe kono no. Lah yo kowe golek gawean kok. Golek Ayo sik. Lah kowe ki nek dedet ki Ah, disangoni. yo. Sangoni pe lah aku Lah duit kowe kok ngendi? tuman seneng main dan sepira-pira kok. Main rusa apa kowe iki? Lah tekan kancane kono. Aku. Men Ya kowe iki mu. kulino. Golek bakul ki apa? Wis ta. Kowe tak gawe ya. Tapi yo kok wis tanggo iki. Wis.
langite mendung wis tiba utane kahanan peteng mung kari padange bapak sing nyekseni simbok yo ngancani wiwit esuk nganti wayah wengi mendunge ilang wis ganti mangsane saiki wis beda kahanane kena gawe crita nalika semono mung wong desa iso kaya ngene wis tak trimo